Ya yento ora melepas sapa wong al-khuffa ing khuf ba'dal mashi ing dalem sakmarine musab alaihi ing atase al-khuf fa inna za'a maqalamun melepas sapa wong fal aula maka utawi perkara kang luwih utama lau kudune wong iku istinaful wudu'i miwiti wudu. Baine ketasara maka lamun nyendak sapa wong ala ghusl qadamaini ing atase masuk delamaan loro ya jaza maka menang apa iktisar. Ingkang kaping sekawan iki alla yanzi al-khuf ba'dal masi alaihi sak sampunipun kita ndamel khuf lajeng kemudian kita ndamel khuf dalam keadaan sudah wudu terus dipun damel wonten terus batal. Nah, batal maka wudu yang pertama sesudah kita niki ndamel khuf maka niku cukup dengan mengusap kaki. Sing diusap niku dramaanipun. Terus matun basuh muka, basuh tangan, mengusap kepala kuping, lajeng terus mengusap khuf, mengusap uzah. Matun ngusap sampun boten usah dilepas malih. Lek ini tiang tenggriya sediter sedalu tetapi menawi safar niku digang dinten. Seumpama asar wau damel asar wau sampun ngusap muzah. Lajeng terus sakderenge maghrib niku kok dicoplok khufnya, maka sekarang hitungan balik malih. Nggih menapa sekalian pun dipun lepas, lajeng terus piyambakipun wudu dan kemudian membasuh kedua kaki. Iku terus asar wau sampun wudu dengan model mengusap khuf. Lah kok sakderenge maghrib kok kesupen, moro-moro dicoplok khufnya. Nah, maka tengriki menawi piyambakipun ngesakaken wudu, maka wudunya sekarang kaki dibasuh dengan sempurna. Utawi lek piyambakipun pancen sampun gadah wudu, maka tengriki cukup dengan membasuh kedua telapak tangan, kedua kaki. Dados misale wau asar sampun wudu dengan cara damel khuf, terus matun mengusap, matun basuh wajah, kemudian basuh tangan, kemudian pas sikil niku namung diusap mawon. Nah, terus sakdereng maghrib kok dicoplok. Umpami piyambakipun tasih gadah, napa tasih gadah wudu, maka segera piyambakipun cukup untuk mengusap, cukup untuk membasuh dramaan kali mawon, segera kemudian memasukkan kembali khufnya. Iku. Tapi terus Imam Ghazali fal aula lau istinaful wudu. Sing paling sae menika mengulangi wudunya. Wudu malih sarana membasuh napa niku kedua kaki. Niku. Tapi lek teng mriki enten Imam Ghazali saja pilih ada kaul yang mengatakan betul saudu cukup dramane tok disiram ping 3 kanan ping 3 kiri ping 3 terus nang didamel khufnya sehingga nanti nalikane isya umum yang pun batal maka angsal namung ngusap mawon. Al-khamisu ta kang kaping 5 Pak yang saha yen to maksud sapa wong ala maudil muhadi ing atase panggonan kang manceri, panggonan kang manceri lima hali fardil ghusli marang panggonane fardune adus la anisaki ora saking kentol
Wa aqalluhu lan utawi sethithik-sethithike ayam saha iku ma perkara yusama kang den arani apa ma den arani mashan ing usap ala dhahril qadami ing atase dhuwure dlamaan minal khuffi saking khuf. Wa idza masaha lan ing dalem nalikane musab sapa wong bisalasati asabi'a kelawan telu pira-pira driji ajza'a moko nyukupi apa masku. Wal aula utahi perkara kang luwih utama ayah ruja yen to metu sapa wong min syubhatil hilafi saking keserupane persulayaan para ulama. Ayah ruja yen to metu min syubhatil hilafi saking keserupaan persulayaane para ulama. Wa akmaluhu lan utawi sempurnane ayah ruja iku ayam saha yen to musab sapa wong a'lahu ing dhuwure khuf wa asfalahu lan ngisor-ngisore khuf daf'atan kelawan saambalan wahidatan kang sepisan min ghairi takrorin saking tanpa bola-bali. Kadzalika iku kono akmaluhu fa'alawis agawi sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam wa wasfu lan utawi sifate mashu ayabulla yento neles-nelesi sapa wong aliyadaini ing tangan loro wa yadhu lan nyalap sapa wong rusa asabi'il yumna ing pucuke jari kang tengen min yadihi saking tangane wong nyalap ala ruusi asabi'il yumna ing atase pucuke pira-pira driji kang tengen min rijli saking sikile wong wayam sahulan musab sapa wong ing khuf bi ayya jurra kelawan yen narik sapa wong asabi'ahu ing pira-pira driji-drijine wong ila jihati nafsihi marang arah-arah awak dhewe wong wa yadhu lan nyalap sapa wong rusa asabi yadihil yusra ing pira-pira pucuke pira-pira drijine tangan kang kiwa ala aqabi ing atase tumite wong min asfalil khuf saking ngisor-ngisore khuf wa yumirru lan liwataken sapa wong ha ing ruusi asabi ila ra'sil qadami tumeka maring pucuke dlamaan. Niki wawasluhu tata carane dados mbok pilih kita niki suatu ketika memakai khuf maka tata carane niki misalipun niki khuf nggih niki khuf maka tangan sing tengen niki driji yang tengen iki mengusap bagian atasnya di atas diusap ditarik ke belakang ngeten sedangkan jari sing kiwa niki mengusap bagian bawahnya khuf ditarik ke depan mriki dados tangan yang bagian bawah ditarik ke depan tangan yang bagian atas itu ditarik ke belakang ini sing diusap nopo sing diusap niku pas peneri delamaan boten teng kentole boten pas peneri delamaan dan sing delamaan niki delamaan maka jari yang ini mengusap dhuwure pucuke mawon boten telapak tangan boten pucuke mawon mengusap ditarik ke belakang. Nah sedangkan jari yang kiri dari sini dari kencet terus ditarik ke depan niki enten 3 kaul. Kaul yang pertama masku mengusap muzah niku namung cekap sing diusap dhuwure mawon. Dados niki muzah niki tangan tengen cukup usap ngeten mawon. Pun mboten mawon. Niku. Terus sing isor mboten usah. 1 2 3. Pun sing isor mboten usah. Kanan kiri niku sami. Niku kaul yang pertama. Kaul yang kedua,
yang diusap adalah bagian bawah. Bagian bawah itu diusap dari depan, dari belakang ke depan. Terus Imam Ghazali, wal aula ayakhruja min syubhatil khilaf. Sing paling sae niku tiyang sing damel khuf niku melakukan perkara yang di situ tidak nopo niku boten perbedaan di antara para ulama. Jadi al-khuruj minal khilaf mustahabbah. Cara pandangan para fuqaha madzhab Syafi'i niku al-khuruj minal khilafi mustahabbah. Kita niki medal saking perkawis sing gare gegeran niku perkara sing mustahabbah. Dados menghindarkan diri dari perbedaan itu perkawis sing mustahabbah. Setunggale mengatakan di bawah, setunggale mengatakan di atas, maka kita mencari solusi untuk tidak yo gak ngisor gak ning dhuwur. Napa niku disarangaken yo ngusap dhuwur nggih ngusap teng ngisor. Terus tangan kanan iki dari depan ke belakang, tangan kiri drijine sing kiwa dari belakang ke depan. Iku oleh nopo? Oleh mumpami kita niki ngusap dhuwur tok, oh di sana ada ulama yang mengatakan cukup di bawah. Umpama teng ngisor tok, teng mriku enten ulama sing sanjang cukup di atas. Maka untuk mengadopsi kedua-duanya dengan cara yang seperti itu. Terus daf'atan wahidatan min ghairi takror. Atau satu kali ngusap, satu kali, 1 2 3. Umpama ping pindah niku langkung sae daf'atan wahidan. Seret boten mawon. Sayyidina Ali pernah membahas niki, mengapa yang paling utama itu kok satu kali? Kok bukan seperti wudu? Niku jawabnya Sayyidina Ali, ini untuk menunjukkan bilih. Terus pertama enten sing tanglet, mengapa kok tidak seperti wudu? Mengapa kok satu kali itu lebih baik? Yang kedua, mengapa kok sebagian sahabat itu mengusapnya di atas bukan di bawah? Di bawah itu kan perkara yang mestinya harus kita usap karena banyak kotornya. Maka saya dinilai sanjang pilih di dalam hal wudu termasuk membasuh sikil atau ngusap di atas muza, ini merupakan perkawis yang murni perintahipun Gusti Allah, murni perkara qat'iyyan ghairu maqulil makna, tidak bisa di akal. Maksudnya nopo mboten saged di akal, hanya Gusti Allah yang tahu. Umpama agama iku nuruti akal, lek cara aku terus Sayyidina Ali, umpama agama iku nuruti akal, yo jelase niki bagian bawah tidak diusap tapi disiram nganggo banyu. Soalnya nopo sing paling kathah kotori. Iku antara lain seperti itu. Terus Sayyidina Ali, terus umpama agama itu menggunakan akal, maka banyak perkawis agami yang tertibnya itu sesuai dengan akal. Tetapi kerana syariat itu adalah murni perintahipun Gusti Allah, maka syariat itu adalah ghairu maqulil makna. Lek wae Ramadan poso-poso isu-isu ya oleh sarapan. Lek nuruti nafsu, nuruti akal, aku katanya nyambut gawe, isu kudu sarapan. Lek nuruti akal, napa malih nuruti nafsu. Tapi dalam hal ibadah kita nuruti perintahipun Gusti Allah, boten perintahipun akal, boten perintahipun nafsu. Iki antara lain. Terus kok pilih kita niki suatu ketika damel khuf, boten niku cara niku. Wa mahma masahalan ing dalam sak kapan-kapan musab sapa wong mukiman hali mukim. Summa safara moko kari-kari safir lelukan sapa wong au musafiron utawa musafir sapa wong summa aqama moko kari-kari mukim sapa wong golaba moko nglindih apa hukmul iqamati hukumi iqamah. Bal yaktasir moko becik nyendak sapa wong ala yaumin wa lailatin ing atase sedina lan sewengi. Terus menawi
tiang sing mukim itu boleh hak mengusap di atas khuf itu hanya 1 hari 1 malam. Lek tiang sing kesa itu 3 hari 3 malam. Tetapi dalam mazhab Imam Abu Hanifah niku baik di nalikone tenggriya utawa nalikone perjalanan itu tidak ada batas waktu. Itu terus Imam Abu Hanifah terus sakrusae pun umpama saiki tiang sing tenggriya mboten kesah damel khuf kok sampai 10 dina mboten napa-napa. Engko 10 dina aja dicoplok meneh terus gawe meneh mboten napa-napa. Bahkan mengatakan sakrusae pun mboten napa-napa sampai rusak khufnya. Termasuk juga tiang sing lelungan boleh sampai sak marini perjalanan sampai budalan wangsulipun. Tetapi Imam Syafi'i itu berdasarkan pilih musab tenggur khuf itu adalah rukhsah kemurahan. Yang namini kemurahan namini rukhsah tidak boleh melewati batas. Ada batas-batas tertentu. Napa batase nek tiang sing mukim maksudnya mukim niku mboten tiang sing kesah itu sehari semalam. Lek tiang sing lelungan itu 3 hari 3 malam. Lah sak mangkin menawi piyambakipun iki damel napa niku damel khuf niku tenggriya. Lajeng terus ngusap nggih tenggriya. Hari yang kedua dalam keadaan tasik damel khuf piyambakipun melakukan perjalanan tebih. Maka walaupun piyambakipun melakukan perjalanan akan tetapi damel khufnya niku tenggriya terus wudu sing pertama ngusap nggih tenggriya, maka di sini piyambakipun nalikane safar tetap menggunakan hukum orang yang mukim yaitu sehari semalam. Wa adadul ayyami lan utawi wilangane pira-pira dina as-salasati kang telu iku maksubun den itung min wakti hadasihi saking waktu hadasi wong ba'dal masyi ing atase musab sak marini musab alal khuf ing atase khuf. Dados hitungan sehari semalam, hitungan 3 hari itu dihitung boten nalikani piyambakipun pas mulai damel boten, tapi dihitung mulai pas nalikani piyambakipun hadas. Piyambakipun hadas mantun wudu terus damel khuf, lajeng terus dohornya niku hadas terus wudu piyambakipun musab, maka hitungan dimulai dari dohor niku wau. Falau labisa moko lamun nganggo sapa wong al khuffa ing khuf fil hadari ing dalam waktu hadar wa masahalan musab sapa wong fil hadar ing dalam hadar suma moko kari-kari kharaja miya sapa wong wa ahdatsalan hadas sapa wong fis safar ing dalam waktu lelungan waktu zawali ing dalam waktu zawal masalah umpamani yo masaha moko musab sapa wong salasata ayamin ing dalam 3 pira-pira dina walayalihina lan pira-pira wengi salasata ayam min waktu zawal tumuka waktu marang waktu ni zawal ila zawali tumuka maring waktu ni zawal minal yaumir rabi saking dina kang kaping 4. Terus piyambakipun tiyang niki napa niku damel khuf. Damel niku waktu tenggriya. Lajeng terus piyambakipun musab juga tenggriya. Lajeng terus safar. Piyambakipun melakukan perjalanan. Pun. Terus hadas. Piyambakipun hadas. Hadas di mana hadas tadi itu adalah hadas yang pertama sesudah dia memakai khuf. Mantun damel khuf, lajeng terus piyambakipun
mengusap di atas khuf ketika waktu itu waktu hadar teng griya. Lajeng terus piyambakipun miyos esah perjalanan safar, di mana di tengah-tengah perjalanan piyambakipun hadasnya zawal. Maka sekarang perhitungannya lain lagi. Maka perhitungan dimulainya 3 hari itu bukan ketika dia mengusap di rumah, bukan ketika dia memakai di rumah, tetapi ketika dia hadas di perjalanan. Seumpama samakin piyambakipun hadasnya itu adalah hari yang pertama, maka dihitung mulai napa niku zawal, misalipun zawal itu dohor, maka selesainya piyambakipun niki damel khuf adalah makin dohor hari yang keempat, bukan dohor hari yang ketiga. Niki perhitungan dengan perhitungan bila piyambakipun dianggap hadas pada waktu teng perjalanan. Fa idza zalati syamsu minal yaumir rabi lam yakun lahu ayyusalliya illa ba'da husli rijlaini. Dados perhitungannya adalah zawal hari yang keempat piyambakipun itu sudah berakhir, bukan zawal hari yang ketiga, tapi zawal hari yang keempat itu dianggap sudah selesai rukhsah untuk mengusapnya. Sehingga faida zalat moko ing dalam nalikane lingsir apa samsu srengenge minal yaumir rabi'i saking dina kang kaping 4 lam yakun moko ora ono lau kedune wong apa ayu sholliya yen to salat sapa wong illa ba'da husli rijlaini angin ing dalem sakmarine masuk sikiluru fayak suru moko masuk sapa wong rijlai ing sikilurune wong wayu idulan baleni sapa wong luksal khufi ing nganggone khuf. Terus makin hari yang keempat zawal hari yang keempat, dohor hari yang keempat, piyambakipun tidak boleh sholat dohor kecuali makin wudunya lengkap membasuh muka, membasuh tangan, membasuh kaki. Umpami makin piyambakipun safarnya masih tebih, perjalanan tasik kurang beberapa hari lagi, piyambakipun saged wudu, sing wudu salat dhuwur niku wau, makin mantun salat dhuwur terus damel khuf. Maka hitungan 3 hari dimulai. Misalnya sekarang piyambakipun mantun dhuwur pun wudu, wau wudune pun dilepas khufnya, sehingga piyambakipun membasuh kaki. Makin mantun dohor piyambakipun memakai khuf malih. Nah, maka di sini perhitungan khufnya niku asar misalipun piyambakipun damel khuf malih, maka perhitungannya adalah nanti asar hari yang ketiga. Terus piyambakipun asar 3 hari ke depan, bukan hari ketiga tapi 3 hari ke depan. Iki misalipun piyambakipun setelah wekdal 3 dinten pun telas, piyambakipun segera berwudu, kemudian sempurna dengan membasuh kaki, terus matur-matur damel khuf malih, sehingga perhitungan 3 hari dimulai lagi. Makin 3 hari ke depan pun batal malih, pun boten asal rusuh malih, maka piyambakipun wudu malih mantu-mantu terus damel khuf malih sampai angsal rusuh 3 hari malih. Niki salah satu daripada kemurahan yang berhubungan dengan membasuh kaki. Lah kenging napa kok boten wajah mawon? Kenapa kok mesti kaki? Kok wajah? Niki pertama merupakan hikmah saking Gusti Allah. Yang pertama ini merupakan hikmah saking Gusti Allah, hanya Gusti Allah yang tahu maknanya. Sebagian ulama mengatakan, pilih kenapa kok boten wajah yang angsal dipun usap, kok wajah kok malah dipun
basuh kalian tangan, padahal wajah yang langsung berhadapan dengan angin mestinya wajah yang cukup diusap. Sebagai ulama jawab, keranten wajah itu mesti kita basuh setiap kali wudu. Oleh karena wajah inilah anggota badan kita yang dipakai sujud langsung nempel ke bawah. Anggota badan kita yang langsung nempel ke tempat sujud ini adalah wajah. Anggota badan kita yang dianggap menghadap kepada Allah yang ini wajah wajihan lati fatar samawati wal ard, itu adalah wajah kita. Seakan-akan wajah itu modal untuk ngadep datang Gusti Allah, di mana wajah itu adalah mewakili mana, perwakilan mana itu adalah wajah. Nah, maka wajah ini keranten wajah dipakai untuk menghadap Gusti Allah, maka wajahlah yang tidak boleh diusap, sedangkan kaki niku boleh diusap karena kaki tidak ikut sujud menghadap kepada Gusti Allah. Sing disujud nalikane kita niki sujud sikil hanyalah ujung jari-jari mawon, ucuke jari-jari sikil. Kados ngoten niku. Ajeng terus enten jawaban malih pilih tiang-tiang Islam awal teng Arab niku masih memegang kebiasaan orang Arab, di mana tiang Arab niku mempercayai bilih sumber dingin di badan itu adalah kaki. Lek sikile anyep yo awake biasa anyep, lek sikile anget biasa awake yo anget. Niku iki orang Arab punya kebiasaan seperti itu. Lha lek ini wetenge loro niku biasanya sing bejeti dilamaani. Terus sing ngoten iki cara napa niku budaya Arab ngoten niku. Adapun tiyang Jawa nggih sisi malih kirangan pun. Nah, terus keranten pripun malih syariat kalian Gusti Allah diturunkan di tanah Arab, maka bagian-bagian tertentu dari tata cara ibadah kita niki nggih mengikuti lelampane tiyang Arab. Toto ibadah tertentu mengikuti lelampahan yang Arab, dan kebetulan Al-Quran, bahasa Al-Quran hampir sama dengan bahasa Arab. Nah, Imam Suyuti sanjang Al-Quran memang bahasa Arab, tetapi Al-Quran itu bukan berbahasa Arab. Dan terus maksud Imam Suyuti, Al-Quran itu punya bahasa Al-Quran sendiri, yang mana kebetulan bahasa Al-Quran itu mirip dengan bahasa Arab. Imam Suyuti sanjang ngoten niku. Terbukti terus Imam Suyuti bahwa orang-orang Arab yang hidup pada zaman Gusti Nabi dan orang-orang Arab yang hidup pada zaman sesudah masanya Gusti Nabi itu tidak semuanya berbahasa Arab sesuai kalian Al-Quran. Ada Arabul Asilah. Arabul Asilah niku Arabe wong Badui asli. Enten malih namanya Arabul Aribah, Arab keturunan Gusti Nabi Ismail alaihissalatu wassalam. Enten malih Arabul Mu'arrab, Arab yang berasal dari bahasa asing, bahasa luar Arab, bahasa Parsi misalnya. Lajeng terus bahasa Arab ugi terbagi menjadi beberapa qabilah. Maka tulis Imam Suyuti bahwa Al-Quran itu memang mirip dengan bahasa Arab, tapi Al-Quran punya bahasa sendiri, sehingga kita tiang Jawi, kita sanes tiang Arab, maka cara membaca Al-Qurannya tidak mengikuti orang Arab, tapi cara membaca Al-Quran mengikuti nopo sing diulang Gusti Nabi datang para sahabat. Gusti Nabi mulang datang para sahabat seperti itu, sahabat mulang datang para tabiin kados ngoten niku. Maka kita tiang Jawi nggih harus mengikuti apa yang dulu diajarkan Gusti Nabi datang para sahabat. Perkawis kita niki urip di zaman akhir, maka kita niki belajar Al-Quran kepada guru kita kepada guru-gurunya lagi, terus tembus
sampai kepada para sahabat, para tabi'in, para sahabat. Terus para ahli hadis, Al-Qur'an iku mutawatir. Mutawatir pripun maksudnya? Sekian ribu sahabat menyampaikan cara maca Al-Qur'an kepada sekian ribu tabi'in. Lek tiyang Arab boten perlu duri bahasa Arab, boten perlu. Tetapi justru mereka malah duri Al-Qur'an. Nggih, kados sakniki ngeten iki, enten qiraati dan seterusnya. Terus cara macane hok niku ya napa, macane shot niku ya napa. Niku Al-Qur'an. Sahabat kados ngoten niku, terus Gus Nabi Iqra'ul Qur'an ala qiraati Ubay. Lek kon maca Qur'an yo delok niku Ubay bin Ka'ab yang polek maca. Maka ternyata membacanya persis sama yang diajarkan Gusti Nabi. Nah, terus ngoten niku. Tetapi di luar Al-Qur'an ini ada beberapa perkawis-perkawis yang kita terpaksa mempelajari nopo yang menjadi budaya yang Arab, termasuk al-mashu alal khuf ngeten iki. Summa mongko kari-kari faida zalat wa yuroi lan reksa sapa wong waktal hadasi ing waktune hadas wa yasta'nifu lan miwiti sapa wong al hisaba ing hitungan min waktil hadasi saking waktu hadas. Pun aturaken wau bahwa hitungan sehari semalam, hitungan 3 hari bukan dimulai ketika pas damel khuf, bukan dimulai ketika pas wudune, tapi dimulai pas waktal hadas. Walau ahdas lamun hadas sapa wong badalub sil khufi ing dalem sakmarene nganggo khuf fil hadori ing dalem hador sumama kari-kari kharaja miya sapa wong badal hadasi ing dalem sakmarene hadas. Falau mongko iku nang kedhe wong ayam saha utawa yen ngusap sapa wong salah sata ayamin ing 3 pira-pira dina. Di anal adat terus sesungguhnya adat iku kontak tadi teman-teman terapi apa adat alunsa ing nganggo qoblal furuji ing dalam sadurunge metu. Sumama mongko kari-kari layu mungkin ora mungkin apa litirazu ngrekso minal hadasi saking hadas. Samangkin umpami tiang niku mantun damel khuf lajeng terus hadas mantun hadas terus wudu terus safar perjalanan. Di tengah-tengah perjalanan piyambakipun hadas mantun hadas terus wudu. Nah, maka perhitungan 3 hari itu dimulai nalikane piyambakipun hadas teng perjalanan niku wau. Terus dimulai dari napa? Hadas teng perjalanan niku wau. Hadasnya kapan? Hari yang pertama atau hari yang kedua? Nah, maka disitulah kemudian dimulai perhitungan hadas. Keranten terus Imam Ghazali di anal adat kotak tadi anusa qoblal khuruj. Keranten kebiasaan tiang sing badhe safar niku kados dene kita niki lelungan damel sepatu nggih pas teng griya, damel sandal nggih pas teng griya, mboten kok damel sepatune teng terminal ngoten mboten. Kita perjalanan ke Surabaya numpak bis misalnya damel sepatu, kapan memakai sepatunya? Nggih nalikane teng griya. Sedangkan tiang-tiang sing badhe perjalanan zaman rumiyin damel khuf kapan mulai memakainya? Ya nalikane teng griya. Maka perhitungan 3 hari niku wau terus Imam Ghazali dimulai ketika hadas nalikane perjalanan. Di mana dalam perjalanan mboten mungkin tiang kok terus ngempet batal ngempet hadas mboten mungkin. Fa amma idza masaha wa ma'am. Mugi kita saged memahami angsal ilmu dipun Gusti Allah, mbuh saged ngamal napa mboten saged ngamal, termasuk mempraktekkan iki kirangan saged napa mboten, sing jelas kita angsal ilmu dipun Gusti Allah. Al-Fatihah.